Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna megah wawasan seperangan ayat suci Al-Qur'anul Karim kanthi lulus raharja. Mugi tansah pikantuk rahmating Gusti ingkang akarya luka. Bapak Ibu sagung borlegah ingkang kedurmatan. Keradaan menika saking para kadang jurlati kepareng asung pasugatan ingkang wastunggal. Kanthi menika adicara kasih sawetawis kagem miyos pining swasana wekdal kasubangan dhumateng pre kanca divgan musik perdana audio. Bapak Ibu sagung borlegah ingkang kedurmatan kepareng maraksan malih kanca-kanca divgan musik production makarya sarengan kalian perdana profesional audio sound system ugi sininguyung kalian KT Production video shooting ugi live streaming wonten ing NRTV. Kepareng jumeneng para sowan panjenenganipun Mbak Rini Divgan Musik Production. Semoga Mbak Rini sowan sinten wau turane kula? Mbak Ani apa Mbak Rini? Oh, kleru ya. Anik Rini. Nggih, lah ya aku jane ra arep ngadeg nek kok ora ono liyane ngono. Jenenge wong iki kadang-kadang ya offline, kadang-kadang ya online. Lah wau mboten kenalan riyin. Nggih. Menika sowan wonten laladan Gondang Slamet leres. Gondang Slamet dusun kerep. Wonten dalamipun Bapak? Bapak Suyatno Ibu Ngadiem. Ngaten. Nggih, menika dalam rangka boyong nggih Kang. Boyong manten panjenenganipun Mas Bambang Setiaji SE kalian Mbak Suprihati SPSI. Nggih, nderek pingah nderek tutung ugi kagem pinanganten kekalih kulit singahe bebrayan enggal mugi dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya robbal alamin. Barokah anggenipun bangun bal bebrayan mugi tansah pinaringan ayem tentrem. Nggih, Mbak. Nggih, enggal pingatuk momongan ingkang soleh ugi solehah. Nak soleh anak lanang ya soleh tenan. Nak putri nggih solehah tenan. Aja solehah. Biasane ya solehot tuh. Ya ora, kudu soleh ugi solehah nggih. Mawi jumlah nggih monggo. Bebas merdeka. Bebas merdeka nggih. Menika langsung panglipet dinten menika lumantar divgan musik. Cah cuwilik wis dadi juragan. Makarya sarengan kalian perdana profesional audio sound ugi sinenguyung kalian KT Production. Nggih. KT iki apa? Apa? Jajal sik apa? Apa bos? Kiai tapel. Oh. Aku saiki ra tau dijak awet saka empati terus pucet kae. Yo. Ora apa-apa. Kalau mongso ki yo. Bagane dhewe-dhewe anjing menika ajeng manglipur ingkang jumbo kalian suasana Mas. Dipun aturaken ingkang laras-laras rumiyin. Laras-laras rumiyin. Nggih. Dipun paringi pelok mawon Mas. Nggih, pelok biasa. Aja muni 6. Oh ya pelok biasa. Kok 6 apa apa 6 ireng ngono. Oh diadu. Kebiasaan kok senengane nggih monggo. Ngambara ing ngawang-ngawang. Ora usah kesusu. Hangat langon bebasan tanempo tapi narabase meko mendung miber midari jagat ngulandara ngambara
menawa ngimpi matur sembah nuwun Kang Mas. Diane wah seneng-seneng jebulane gor ngimpi. Yo nek awake dhewe yo nek pinanganten iki senenge jan-jan kenyataan. Ya mergo turune mirip. Ya dadi gor ngimpi. Nek tangi aja mirip. Semoga dipun aturaken ragamipun sarangan Divgan Musik. Divgan Musik. Ugi badhe request nggih lagu. Langgam campur sari qosidah dangdut keroncong pop apa neh le? Rock. Rock apa saya? Semoga nggih menika katang besan saking Tanjung Sari Sampetan. Tanjung Sari Sampetan. Kuwi biasane piantun mriku niku budaya Kang Mas. Nggih. Nggih. Mugi semoga dipun rabi pasugatan ingkang sampun kasediaken saking sohibul lajah Bapak Ibu ugi para rawuh samudanipun sinambi mirsani kodhepun campur sari Divgan Musik nggih. Divgan nada apa Divgan musik? Musik nada. Musik dan nada. Ora dakwah tapi ya. Semoga di Divgan Musik perdana audio.
kakek ngono ki piye? Lah keselak iki Bapak, kemot permen malah Kaget wayang. ngono lho Mas. Iya. Lah nggih. Setunggal kami disarankan Mbak Ani Divgan Musik Production Perdana Audio Sound System. Ugi sinengguyo kalian KT Production Live Streaming NRTV. Kagem Bapak Ibu ugi keluarga keng pangombyong pisan saking lalatan Dusun Tanjung Sari Desa Sametan Gladak Sari. Ugi wekdal samangke kanca-kanca Divgan Musik bareng hangacaken mengatur panglipur kanthi lagu-lagu ingkang sampun rinancang. Kepareng jumeneng penjaripun di Wiwin Divgan Musik Production Perdana Audio. Semoga di wilujeng siang duka usaten Dek Wiwit. Nggih wilujeng siang niki Mas napa Om napa Kakak napa semoga merdika mawon penting ora Oh penting mboten nggih. Wis dirungokke sing sketsa. Wis siwa ya ora apa-apa. Piye wo? Nggih niki ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sesarengan kalian Divgan Musik. Micel saking pundi Mas? Lalatan dusun ngegek nginggil mriko. Pun pangarsane roko Mas Divgan Fahrizal Arifin. Ingkang pundi? Ingkang player menika. Ingkang cilik menika. Ya bener ya jare Mbak Ani. Pripun cilik ndang madebur ya cilik tenan iki. Nggih. Cilik obos. Apane? Amin. Oh, lah ya sing cetok. Lah pemadebure ya cilik kok. Dek Wiwit didoakan dulu untuk mempelai berdua Mas Bambang Setiaji SE dan Mbak Supriyati SPSI. Wah, kabeh dono SE. Lah jenengan jare aku yo S no. S apa? SD SMP wis mentok. Akhirnya S dong. S dong. S dong. Ya ini buat mempelai berdua, semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dan cepat diberi momongan engkang soleh kalian soleha. Amin. Nek soleh kaya MC ne. Nek solehah kaya penyanyi ne. Kaya Mbak Ani. Oh Mbak Ani. Anjen niki diaturi engkang irama serang ya Mas. Oh nggih. Bahwa engkang laras nyemek niki diaturke laras tapi ya rada grunjal sithik. Kersane mboten ngantuk. Nggih, rada giras. Nyarengi kanca-kanca Sinoman anggenipun atur pasugatan ing arupi sobek. Oh tidak ngono to Mas. Sobek ngono to. Mobar tunek metu snack saiki tusop. Tusop. Tujer. Sono kuwi kenangan biyen. Jebak. Kenanganku biyen jek polos. Semoga dipun aturaken ingkang jumbuh kalian kawontenan sesarengan Mbak Wiwin Divgan Musik Production Perdana Audio. Soangan ning omah
Perdana Audio. Matur sembah nuwun Dewi Win, Bapak Ibu Sagung Polo Kakek Nurwatan, sampun katorekan setunggal tembang bernuansa seragenan. Spesial buat Bapak Ibu hadirin tamu dengan semuanya. Mugi-mugi saged dados nopang lipur dumateng panjenengan sami. Kepareng aja meneng melih. Sing dhuwur genti saiki. Mbak Ani ora Mbak Rini, salah pisan iki. Balen-belene. Semoga Dik Ani jek anak-anak. Spot iki yo sing bagian ngono wis delok kas po Upin dan Ipin. Terus Doraemon. Iki mau Campina yo. Mbah apa meneh ngono pokoke. Umur menyesuaikan. Oh ngaten. Lah wong sing ditokke tuwekan iki Mas. Ya wis sajake ngece awake dhewe. Lah iya. Ning arep piye-piye wong kuwi bose. Ya wis ra apa-apa ya Mas yo. Nggih menika sampeyan nglipur malih Kang Mas. Nggih. Diatur ingkang pripun menika? Nggih sing radi-radi gayeng. Oh nggih, kang radi gumiak ngoten nggih. Menika dawuhipun Soebul Hajah setunggal lagu melih samangke dipun lajengaken atur pabagyo. Oh nggih, monggo. Duet ture Kang Mas saking wingking Lintang Asmara. Oh nggih. Oh ya, nggih. Sinten menika ingkang wingking mbok bilih badhe nyapiji kalian Divkan musik monggo. Saged duet kalian Mbak Ani. Ingkang saking Kiai sing dhuwur. Nggih, monggo. Enten? Semoga Mas. Mas monggo. Bapak. Ingkang badhe duet Bapak monggo. Malu oh, iya. Mas. Nggih, sakibaripun pabagyo saged dipun persiapaken nggih. Oh, kameramen iki iso nyoroh-nyorohke kancane. Padahal dekne dhewe sing arep nyanyi. Aku tak genti kono, tak ngeker genti. Bagiane dina iki gek ora nutuk bagian ngene iki meneng ae, usul ae lho. Ayo. Semoga Divgan Musik sarangan Mbak Ani Lintang Asmara. Perdana Audio. Wasik. Hati Production. Maho.
toro ratri mung eling manise ati melek setiaku bisa haduweni marang sang Tiasu Laksmi Sika rasa kangen kang liputi lintang bulan ganti saksi upayane datang balen janji sapa bakti sedang ya mati asik deh goyang mas wong ayu tresnamu gimana tangga susah jero ning batinku wong bagus santep rasa atimu tresnaku tulus rene kalapku senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal seno senajan nyoba onchan saka raka wis tresno ora bisa yen wis tresno rasane bisa apa iya senajan karung segara ulak-ulak iya no tetep tak lakoni mas bohong bohong lo ya Divdan Musik Bro dan Perdana Audio siapa toro ratri mung eling manise ati setiaku bisa haduweni marang sang Tiasu Laksmi janji sapa yo mukti sebab ya
mengucapkan selamat datang Sugeng Rawo buat tamu undangan yang baru saja datang pada siang hari ini. Siapa moro ratri mong eling marise ati setiaki bisa aduweni marang sang wadya suwas yo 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 rasa kangen kang liputi lintang hati saksi upayane datang balen jani janji samaya mati sekarang yang asik mas masukin mas wong ayu tresnane kinaryo tombo susatro ning batenku wong bagus santep no rasa atimu tresnaku terus reneng kalbu senajan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal serno senadyan nyoba oncat saka raga yen wis tresno ora bisa dipisahno yen wis tresno ora bisa dipisahno yo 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 Subhanallah sampun Kang Mas. Ya Batur, sebangun setunggal tebang duet Lintang Asmoro spesial buat Bapak Ibu hadirin tamu undangan semuanya yang sudah berkenan hadir pada siang hari ini. Ugi dipun aturaken sugeng siang tungap sonten sugeng rawuh katur dumateng mas-mas ugi mbak-mbak ingkang nembe kewala rawuh wonten ing kalangan siang menika sugeng hanggarepi pasugatan ingkang sampun sumadya. Bapak Ibu sagung warga ingkang kedapatan kerana mereka sampun pikantuk dawuh saking Bapak ingkang Hawati ingkang kepareng hangrasaken megah adicara ingkang angka sekawan inggih menika atur pambagya Raharja Yuwana saking keluarga ageng Bapak Suyatno Ibu Ngadiem ingkang kepareng nyuwun hubungan saking panjenenganipun Bapak Jiman ugi jinajaran kalian Bapak Kirna Dalah Bapak Sakiman kanthi menika katur dumateng panjenenganipun Bapak Jiman Bapak Kirna Dalah Bapak Sakiman kasuwun cekar saking sasana palenggahan tumuju ing sasana wiwara nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'una wa maulana Muhammadin wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim amma ba'du. Nuwun kawula nuwun dumateng panjenenganipun para pepunden para pinisepuh sesepuh kasepuhan ingkang satuhu kinurmatan dumateng panjenenganipun perangkat desa ingkang kaping rawuh sae Bapak RW, Bapak Kaur, Bapak RT ugi tokoh masyarakat, tokoh agami ingkang tansah kawula hormati. Dumateng panjenenganipun Bapak Kiai, ugi Ibu Nyai, ugi Bapak Haji Hajah Tuwin Santri ingkang satuhu kawula hormati lan ugi mliginipun dumateng kadang besan
panjenenganipun Bapak Slamet Martoyo dalasan Ibu Jumini saking tlatah Tanjung Sari Sambetan ingkang tansah kawula mulyakaken. Lan ugi dumateng panjenenganipun para pepundhen, para pinisepuh, ugi para tamu undangan ingkang satuhu kawula hormati ugi. Nyuwun pangapunten paripeksa ing wekdal sonten punika kawula sumela atur ngadeg jejer marak mangarsa ngambil kamardikan panjenengan nuwun inggih awit labet kawula minangkani pamundhut saking panjenenganipun Bapak Suyatno dalasan Ibu Mandhap sedaya putra warga ingkang saperlu ngaturaken raos pangaros saking tengipun Wardaya. Ananging saderengipun kalaturaken sumangga boten wonten awanipun tansah nambahi raos puja tuwin puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi bilisan biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Awit kanthi limpahan rahmat, nikmat, hidayah sarta inayahipun sehingga wonten rikalangan sonten puniki kita saged ijabatu dakwah nuhuni pamundhut saha panuwun saking pamengkugati kanthi manggih kaulujengan sepen boten wonten halangan satunggal menapa. Shalawat dan salam boten kata lumpen tansah katetepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ingkang estu kita tenggo sami ingkang dados pitulunganipun sae wonten ing alam bebrayan nika langkung-langkung menyang wonten ing yaumul kiamah. Sagung para tamu ingkang tansah kinurmatan atur kawula minangkani pamundhut saking panjenenganipun Bapak Suyatno dalasan Ibu Mandhap sedaya putra keluarga ingkang pisan tansah ngambali ngaturaken sugeng menggah karuan panjenengan sedaya lah nembok pilih wonten ing ngajeng tasih wonten ing kalempet dereng tangkep asta pramila saking panjenenganipun Bapak Suyatno ngaturaken pambagya sugeng rawuh lan mugia sekecaken anggenipun pinarak ing palenggahan ngantos pariponaning kalenggahan ing sonten menika. Ingkang angka kalih atur kawula nuhuni saking panjenenganipun Bapak Suyatno nuwun inggih wonten di kalenggahan sonten menika kula dalah panjenengan sami kasuwun rawuh kasuwun hanyekseni anggenipun Bapak Suyatno netepi saperangan garwane sepuh hamiwaha putra kinasihipun Bambang Setiaji ingkang sampun sembodo jinatukrami kaliyan genduk Suprihati kenyosiwi saking panjenenganipun Bapak Slamet Martono dalasan Ibu Jumini saking laladan Tanjung Sari Sambetan Geladak Sari Boyolali. Paratine paningkah sampun kalaksanan arikala dinten Jumat Legi Surya kaping 1 April warsa 2000 selangkung mapan wonten ing Tanjung Sari Sambetan kanthi manggih kaulujengan sepen boten wonten pringgo bayaning marga. Pramila pangestu puji astawa kasuwun mugi-mugi pinanganten sarimbit anggenipun badhe lelumban wonten madyaning paragung tansah manggiyo guyub rukun atut-rutut ayem tentrem rahayu ingkang tinuju dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tuwin barokah lan mugia enggal pikantuk momongan sae putra menawa putri ingkang baken dados lare ingkang soleh tuwin solehah. Atur ingkang salajengipun saking panjenenganipun Bapak Suyatno dalasan keluarga tansah nyuwun agunging pangapunten parantine adicara ingkang kapendhet prasaja kewala dangu karancang caket karacik kathah kerangan ingkang mapan wonten ing samukawis sae menika among tamu anggenipun ngatur palenggahan dhumateng panjenengan boten nuju prana lan ugi saking kadang-kadang kaneman anggenipun ngaturaken pasugatan kirang bojo kerami ingkang tumantuk sagung para tamu lumantar kawula tansah nyuwun agunging pangapura. Dumateng sagung paru tamu ingkang tansah kawula mulyakaken kula kinten semanten sumekaten ingkang dados atur kawula minangkani pamundhut saking panjenenganipun Bapak Suyatno dalasan Mbak Yu ugi mandhap saputra keluarga tartamtu kathah kirangan anggen kala matur pramila Purwa madya hingga usana tansah nyuwun agunging pangapura
Waduk Mulur Sukoharjo kathah lepat atur tansah nyuwun agunging pangapura. Atur kawula kelakhiri akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rarah ririh ruruh sayakti anuju prana menggahatur pambagya Larja Yuwana saking keluarga Kang Bapa Suyana Ibu Ngadiem ingkang kepareng nyuwun hubungan panjenenganipun Bapa Jiman kanthi lulus raharja boten wonten pambeng satunggal punapia sagunging para regahi kang kinurmatan kalajengaken adicara ingkang angka gangsal nggih waosan doa ingkang wekdal samangke kepareng nyuwun hubungan saking panjenenganipun Bapa Ngadiman hanamung ngaturi kawigatosan samangke sabibaripun waosan doa sagunging para lenggah kasuwun samiha nyekicaken anggenipun lelenggahan amargi saking para kadang juru ati kepareng asung pasugatane kapungkasan dumateng panjenenganipun Bapa Ngadiman sasana wiwara kasumanggahaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyati ahli baitihi minal anbiya wa awliya asyhada wal ulama usalikin wa malaikatul muqarrabin wa la hadrati abina Yusuf bil halal bil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirina wa sallam tabaraka ta'ala nganggo li ashabi Rasulillah ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kamdang syadirin, kamdang naimin, kamdang dakirin, kamdang pinamah wa yukab masjidah. Ya Rabbana lakal kamdu kama yanbaghi li jalika sultanik. Allahumma alif bainahuma alafta baina abina adama umina hawa. Allahumma alif bainahuma wa barik adama sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam asadina khatamah zahra. Allahumma alif bainahuma alif baina sayyidina bin Fatimah dan Zahra. Allahumma barik lana wa barik lahumma bil khair bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma shalli salatan dunya biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha min jamil hajat wa tutahhirna bi tarfa'una bil darajat wa tuballighuna bil ghayat min khairati fil hayati wa ala salam. Allahumma nas'aluka salamatan fid dinin wa afiyatan fil jasadi wa afiyatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana iftah bainana wa baina haqqi minal khairil fatihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu alaihi wasallam. Lahumul Fatihah. Paripurna menggah waosan doa kanthi lulus raharja mugi tansah pikantuk ijabah saking Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu sagung para lenggah ingkang kinurmatan, keranten saking para kadang juru ati kepareng angsung basukatan ingkang pungkasan niki ingkang arupi daharan. Kadhe menika adicara kasih sawetawis wekdal kasumakan malih dumateng prikaca dibukan musik perdana
audio. Kepareng marak sowan malih saperlu atur pangripun dumateng Bapak Ibu sagung para lenggah ingkang rupatan panjenengan Dik Wiwin Difgan musik perdana audio. Anje niki diaturi koleksi. Nggih, tembang koleksi saking Difgan musik perdana audio. Wonten menapa menika? Anje niki wau wonten panyuwunan saking wingking katresnan sejati ya Mas, kalian ninggal katresnan. Gandeng iki ora ana sing duweti ya ninggal katresnan. Diaturke ninggal katresnan riyen, bar niku katresnan sejati. Anje, monggo Gas. Mas.
Matur sembah nuwun Dik Wiwin setunggal pamundutan ninggal katresnan sampun katuraken ugi tasih wonten sesideman ugi katresnan sejati. Tentunya satu per satu atensi dari panjenengan semuanya dipenuhi. Dimohon untuk kembali hadir tentunya untuk memenuhi permintaan juga request dari Bapak Ibu semuanya. Ada Dik Ani Divgan Musik Production Perdana Audio. Permintaan kanyuran nggih. Sesideman boten samawi bawa untuk menyingkat waktu. Saking sinten wau? Bopo Panitio. Oh, Panitio nggih. Panitio. Semoga langsung dipun aturaken sesarengan Divgan Musik Perdana Audio. Sini kuyung kalian KT Production NRTV live streaming. Semoga Divgan Musik Perdana Audio. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sembah nuwun sampun Jiwatur Mas Sesi sebawon. Demak. Setunggal tebak sesi depan katur bapak-bapak amok tamu sampun ngaturaken. Sarengan dibuka musik production perdana audio juga ugi dipun aturaken sugeng kondur katur dumateng Bapak Ibu para rawuh semenipun mugi-mugi lampah panjenengan saking baliwisma menika tumuju wonten ing dalem suwang-suwang tansah manggih rahayu wilujeng kalis ing rupita. Kembali hadir di Bukan Musik Production perdana audio kali ini hadir dengan nuansa dangdut tentunya spesial buat teman-teman remaja, teman-teman sinoma, besti-besti kaula muda bareng-bareng di Bukan Musik Production perdana audio kembali hadir menemani panjenengan semuanya tentunya untuk menghibur panjenengan semuanya yang sudah bekerja dengan sangat ekstra keras pada sore hari ini ada di Wiwin di Bukan Musik Production perdana audio juga kerja bareng dengan KT Multimedia. Ya, dikasih koneksi lagi bareng Bukan Musik. Oke, ada apa ini? Spesial buat besti-besti, teman-teman Karang Taruna, teman-teman Sirawan. Kembali ucapkan sugeng kondur buat Bapak Ibu hadirin tamu dengan semuanya. Tentunya doa dari kita semua mudah-mudahan keselamatan menyertai panjenengan semuanya. Pada lakon
teman-teman remaja, besti-besti, teman-teman siroman, satu tempat koleksi dari Divkan Musik Production Perdana Audio. Sudah berlalu satu tebak koleksi dari Divkan Musik Pro.